Doro kolongan sampun dados setunggal lingkar menan kejawi hobi ngingah doro kolongan mereka kisaket dados sumber ekonomi engkang mikolai. Kados mekaten menika budidaya doro kolongan ingkang dipuntindakaken dening sawenih warga dusun Temben Lendah Kulon Progo. Kejawi mujudaken setunggal lingkar menan budidaya doro menika kisaket kangge nambah wulu wetu. Anggenipun ngingah injih nambung wontening kandang ingkang dipun papanaken wontening griyanipun. Kandang budidaya doro kolongan menika dipun papanaken ing saubenging tembok griyanipun. Wonten puluhan pasang doro ingkang dipun budidaya. Produktivitas doro menika kapetang inggil menapa malih pandemen doro kolongan saya kathah gunggungipun dumados saking lare-lare wirane malah keporo kitiyang sepuh. Warga ingkang gadah karemenan ingkang sami menika padatanipun nyawijing setunggaling paguyuban minangka srana kangge ngelempak sarta ngadani pasanggiri ngolong doro. Doro lanang dipun gabur tebihipun watawis setunggal kilo saking kolongan. Wondene jodhonipun dipun keplek ing salebeting kolongan. Sinebat minangka juwara menawi doro lanang langkung cepet mlebet kolongan manggihaken jodhonipun. Manut para pandemen doro kolongan amrih saged mencok jodhonipun kanthi cepet pancen kedah dipun gladi kanthi sabar telaten lan setiti. Saben setunggal pasang saged pajeng kanthi pengaos ingkang inggil mliginipun ingkang nate sasap ing pasanggiri. Doro kolongan tumatos saking setunggal pasang supados purun jodho sawatawis setunggal minggu dangunipun doro lanang lan wedok dipun woreng setunggaling kandang salajengipun saben dinten dipun kawinaken. Hendri Saputra lan Abdul Rahim Asung Palapura.